sabe. Yes, DJ. Terus kuwi sing nang manipal kuwi. Kuwi ora dikesang ya apa-apa kuwi. Manipal kuwi. Kuwi bali nang rusak wisane. Lho, kuwi kon dite kuwi. Membrane kuwi dicicip kuwi. Dene iki terus fungsine. Iki selalu manjit rato. Iya. Cari nih, pecah nyer loh ya? Iya, kayak pecah ini nih kemana tuh? Kalau pas. Iya ini tuh masa ganti noken padahal gue pengen delok leh nyepet ngotak iki lebih kok bunder orang ini pancatan anaknya ini ya iki kok kirim aku yang paling mesinnya